pengablingan kayu jati lur. Iki ana sak truk apa rong truk iki. Kae. Ayo dirampung nek Mar, kok nek kene sarset. Gur cilik-cilik iki. Ya. Apaan? Gede-gede wingi karo iki. Wah, kae sigaran iki apik iki nek. Kira iki. Kita ya. Ya. Lah tasku tak kone kono kok tiba ni. Yang ngono ae. Lah ya ora lah praya tiwar ngene wingi, Kong. Aduh nek aduh e. Iki kaplingane ngene iki lur. Piton 13-an. Ojo. Susah. Ini kan udah aku, Guys. 2 meter 10. Iya. Pirona ning ya? 19an. Urung enak lho kok sing 2 meter 19. Di. Di, Guys. 16. Di. Sing kae tanggal lho. Sing elek mah lho, Bah, sing loro. Sing telu lho, bengkong-bengkong lho. Sik kong. Kira. Yo. Apa ngarep sak mbuh? Arep entek sak truk lur. Ngaplinge. Angkaten dhewe yo. Anggina dhewe. Anggina dhewe. Kang. Gua sumar ngetone Aji. Iya, iya. Jos, ayo. Atut ke Mar. Nganggur kan nglawani ya, Dik. Yo. Urung rampung wis diuculi, Kong. Yo. Wis kelaran se oleh sak truk. Ah, Sumar sing kon jipuk wedang mau bagane. Yo. Ya, sing wis pesen sapa mau ya. Wong tekilar genane rono. Kon ki yo rek yo ngono. Oh. Ki anu gar muat.